Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih channel Isa Deva. Ya aku pengen menjawab challenge kong gini. Mbuh sapa ya lali aku. Bapaknya masak. Bapaknya masak lah kayak tukang jetuti rambut lah iki. Mari dimulai ya. Ojo lali di like, comment, and subscribe ya. Terus wongnya cek persiapan pe maca apa Pak? Bareng saya. Hua. Wongnya cek persiapan. Enggak, aku tak jadi badut. Tak budak ngambil badut. Ngono. Bapak masak badut toh? Ya kayak wongnya. Pak kuncirane madiprene Pak delokno Pak. Kuncirane madiprene ndeleki. Madiprono. Lah, iki kunciran jirayut. Iki aku ora nang desian dinane jirayut macak ngono ki lho. Depa tak kuncirno ki, Bro. Auto diguyu karo Hana and the Gang. Aduh. Dasku. Urung dimulai dibateki Depa ngene selaran rekap. Apa maca? Aduh. Gusti, lagi jeduti rambut ki. Anak. Auto brodol. Jolali disupport terus. Aduh Gusti. Jolali disupport terus. Channel Isa Deva biar lebih berkembang ya pemirsa. Lagi ayo. Tukangin jeduti rambut macak sik. Ndak yo ancene. Ku kacamataku sing ireng kuwi lek. Kacamataku ireng nang dhuwur TV. Kacamatane saya nek kocone saya ora masuk. Video. Terus syuting ki ngeklek ae kok pitik eureun lho. Nduk kita gege Bos. Dek cek macak ya bapake. Apa jeduti rambut ya ke apa ning ndi ya Pak ya. Ya sing duwe kritik dan saran silakan komen di bawah ya nek pe digawekno konten apa. Nang dhuwur radio. Sing penting aja mbok kon santo, aku ora iso santo, mok berungan. Anakmu nangis. Siapa? Iya, bergelundung. Oh, bergelundung, gak bebekokno. Katrom glorot lho. Gak diunjukno. Gawane tang kae Pak aku tak. Ya brodol. Alate iki lho. Masuk, guys. Nyeduti rambut. Batak. Ya. Tak dudui carane. Jetuti rambut ala Bapak Subeli iki. Nggo kacamata, guys. Salah. Dadi nek klerune irung gak apa-apa. Irung ya ora apa-apa iki dijake. Ketokno irungmu ndi? Ora masuk. Aduh. Loh, aku tak nyeduti rambut ibu. Gak apa-apa dek, kayak Pak syuting Mbak Ibu apa? Mumpung bapak gelem iki. Alate jelali tang. Tang lho alatnya tang, kacamata, sarang. Sirse. Oke. Dijungkati sik. Berjungkati cekel kabeh. Sitok-sitok kabeh rambute. Langsung pek notang. Lho alate dibu. Tang. Waduh. Brodol. Masuk ora? Siji-siji ya. Lah, iki video jetuti rambut. Tangan gue tang. Parane lho. Masuk. Lho cok jambake. Walah. Aja guyon, jadi kon dicuti rambutnya.
Waduh. Celuk. Brodol. Aduh, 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 aduh. Wes ah. Nah, Hop, hop, hop. Apa dipena kunci Inggris bareng. Tenan digawakno. Weh, kunci Inggris. kunci Inggris. Loh, pemirsa kunci Inggris. Wah, ngeri. Dicuci rambut wong sing ora mumet dadi kopior. Tang ya. Kunci Inggris, ate ya. Obeng. Ayo nganggo. Ora ro iki dibatek kan kadang kan skrope kendu. Sirahe dikencengi sik nggo obeng. Nah, ngebaute nek sing kendu iki. Kunci pirae masuk, buntir. Nah. Wes, Ya Allah. aku kok bedal golek mulut. Aduh. Kopior. Wes. Wes. Bapak lagi ganduli piye kok? Diluru anake bocahe. Mboke bar diobeng. Gelut Pak. Ya Allah, sing kayak challenge apa jututi rambut, makasih lo ya. Auto brodol dan kopior. Tukangan jeduti alatnya ngeri. Nek kerasa pegel-pegel ning sirah yo, rojok langsung. Anget wis sirah. Ora sido ngelus. Humop. Dipeteki kan ngelus biasane. Humop. Disaiki humop. Lah gitu kan jeduti mah ngeri. Ngeri. Wah. Waduh, gitu. Dene super. Waduh. Ya Allah, nek kiril ora apa sih? Anakku ngeri. Depa ngeri, Bro. Aduh, tak jambak. Mas Anum ngeri. Ajak gelut. Hop. Teng. Depa teng. Ya wes ya pemirsa. Wes ngono ae. Hop. Aduh. Gusti. Aduh, jaran. Gak masuk. Depa ngeri mbek pake. Dek kesetrum kok pake. Pake ngeri. Kalau rambutnya itu gecer sakmene. Ojo lali di like, comment, and subscribe. Terima kasih saya masih kayak challenge. Kopior.